Amoko nek nggawa kanca-kancaku iki mengko wah nek anggere semenyura ngono kuwi wis ana sing ngedep, ana mik telu kok didep dhewe ayo. Iya. Bengi iki barang ki ana bintang tamune, Nduk. Ana bintang tamune. Bintang tamune bengi iki ana Mbak. Kok Mbak to ana Dik Lintang. Ana Dedek Lintang Kairo. Karo mau sore ya wis dipucuki. Lah iki miskome nang nggon kene iki kepiye Mak? Lah dek kapan kae lak WA aku, Mas nginjang nek mucuki niku pripun? Ya aku yo ini ya ngaten kok. Oh nggih Mas ya persiapanipun pripun? Lah kok tekan kene iki jebul miskomunikasi. Aku kan muni lakone nginjang sesuk napa Mas? Tak jawab Wahyu kratentrem-treman trem. Aku mau Wahyu katentreman yo. Lah jebul tekan kene iki mau Dik Mirza Kairomo kuwi jebul pengene jejer sing jejer mengko Mbak apa jenenge sing jejer mengko Mirza. Lah terus sik neruske aku tekan rampung. Oh ngono. Heeh, alah. Kuwi jenenge wis komunikasi tak kira ku ya mucuki terus Dik Mirza mengko munggah sak lakon ngono kae nganti bubar aketang sak jam 2 jam ngono kuwi. Iya, Pak. Jebul arep mucuki nggon apa jenenge mau? Jejer pisan ya. Ora dadi ngopo, Mak. Ora apa-apa. Malah gayeng kok iki mau seneng aku nonton Dik Mirza. Jan sak cengkok-cengkoke iki padha karo pakku. Pakmu sapa? Walah. Iya. Iya, iso plek cengkoke iya, Mak. Aku ki sok wedi nek sok ditekon-tekoni karo Dik Mirza kuwi. Lah kok piye to, Mak? Lah aku ki yo ngilmuku ki yo cupet. Kok yo ditekon, Mas nek ngaten iki pripun? Waduh, kukur-kukur sirah leh ku bal. Lek ku males WA-ke karo kukur-kukur sirah. Engko suwi-suwi rambutku putih kabeh iki nek mikir terus aku ki. Iya wis. Yo Mak ayo. Yo ono bintang tamune yo gek di jumeneng ae. Arep dijumenengke apa ora? Ya lah ya kudu jumenengno ya wis. Wis pirang-pirang sasi. Ya pirang-pirang dina tekane sesasi. Ora tau kepethuk. Iya. Kok terus bengi iki ketemu meneh ya. Wis dijumenengake. Ngagem spote derek kanca-kanca pun monggo. Nggih, sugeng dalu Dek Lintang. Wah, jan suwe ora ketemu ki. Iya, nggih. sudah lama gak berjumpa. Nggih. Alhamdulillah Mas, sekarang dipertemukan lagi. Nggih, dipertemukan lagi. Datang Bulu. Iya. Bulu. Iya, Bulu. Candi Rejo Semanu. Nggih. Alhamdulillah, Roman sangat Mas Gading. Nggih, derek mangayu bagio. Luar biasa. Sugeng dalu Bapak Ibu sedayanipun. Dalu. Ya. Alhamdulillah tasik kompak dereng ngantuk sedanten nggih Pak Bu. Dereng. Bapak ingkang sarungan mungun iki semangat nggih Pak nggih. Pon ngopi wau. Pon berarti mengke ningali ngantos jam 7 mengke nggih. Nggih, Bajan. Semangat ya. Kok jam 7 toh? Kok jam 7 toh? Iya ora apa-apa. Kok jam 11:30? Lah kan saking jam 11:30. Saking semangatnya nggih Pak nggih. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah acaranya Rasul nggih mriki nggih. Nggih, Rasul merti dusun to rasulan. Merti dusun. Nggih. Bersih desa bersih dusun ngoten niku nggih Mas. Nggih. Nggih. Matur menika. Didoakan buat sedaya warga Bulu Candi Rejo.
Semanu. Bener to tapi Mas Ya ya? bener, Bulu Bener nggih, Pak, Candirejo nggih? Semanu. Enggak ya to aja maido to Mas. Mboten. Wo tak sampluk lho kowe madu. Piye Mas? Tak cutat Piye? tuh teh bareng. Tak cutat. Kaya Ora, wedi ya. tibake ya Mas. Enggak, Kan ya ketoke kan. iki gagah gede dhuwur Gagah. tibake ya wedi. Heeh. Gagah. Oh, kene bareng-bareng karo kanca-kanca sing isih nom-nom ngene iki wah lambene wis rasa ditata kabeh. Waton do celekop-celekop ngono kae. Iya. Didoakan Mas Nggih. Gading, semoga warga Bulu Candirejo pinaringan kesehatan. Amin. Kabagas kuarasan. Amin. Kawilujengan. Amin. Sing gadah utang gendang lunas utange nggih Pak Bu. Eh. Muga-muga ya ora duwe utang ya Pak Bu ya. Hidup merdeka pokoknya. Ya. Eh, Wey. Astagfirullahaladzim. Ya. Apa iki mau? Ya Allah kan mau ki jane panggung ki nyapa to Mas? Pripun Pak? Ah, wedi aku. Wah, jalane aku kok tekan kene gek kepiye. Gimana ini? Alah kok ngono panggung sing jeblok kene aku dadak ngene iki tenan. Aman apa ora iki? Aman ora? Aman apa ora iki? Kok nek tekan nggon kene aku dadak ngene iki. Dadak menek tebok. Sik dibenane sik iki. Aku Eh. ditelan iki sampe. Oh. Aman ya ini ya. Aku mau menengah ini. Wedi tapi. Minggir wae nggih, Pak. Nggih. Ampun minggir-minggir nek mliku malah bles ngono malah. Mriki mawon. Sing tengah. Ya dibenane dhisik ya, Mas. Gak kena dibenakne tapi ya. Iki nyawa totoane. Umpama brol medun saka dhuwur wesi cluk. Hati-hati lho kowe, Dan. Yang baik-baik ya toh. Mugi-mugi Mugi mboten roboh malih. nggih. Mboten ambles sing jelas niku. Ambles. Nggih. Mbok menawa Cek digolekne Kanjel. oh ganjele, mbok menawa kabotan dosane sing ngendang. Lah dalah. Nggih. Lanjut ya Mas. Nggih, dilanjut diteruske. Ngagem. Pokok berdoa yang terbaik ya Mas. Nggih, berdoa Pancen yang aku cek terbaik. ndredeg tapi ya. Pripun? Ndredeg masih grogi. Wedi lek ambruk meneh. Wow, pras. Ngono wis tak jampi-jampi. Nggih. Ora nek ambruk. Nggih, dan tentunya Mas Gading Nggih. pada malam hari ini Nggih. kan juga adik Mirza tadi derek belajar kata Nggih. panjenengan. Nggih. Semoga muga-muga tak dongakne Dek Mirza, muga-muga dadi dalang sing keterima ketompo di Amin. masyarakat menjadi kondang seperti Mas Gading Amin, ya Mas Adek. amin. Waduh. Amin. Wah, Gusti iki. Ya wis sip tenan kok Dik Mirza iki pancen. Pripun Mas? Jan Minta swantene iki jan sip. Dalam Swantenipun niku sip. lagi Jos tenan. meniru almarhum. Nggih pun plek wau sak cengkok-cengkoke nggih. Juga Mas Gading. Sak gregel-gregele nggih. Sami. Wah, jan. Amin. Nggih. Nyuwun pangestunipun ya Mas Gading. Nggih. Pun. Siap. Siap. Siap nggih. Nggih. Niki pripun Bapak Lah. Ibu? Dalam? Nggih, niki derek mumpung dereng enten pamundutan, Nggih. urung ana tenan jebul. Dereng wonten. Nggih. Biasanya wis laris ya Mas ya. Pripun? Wis banjir pamundutan. Biasa lah niki kula mboten enten sinyale kok teng mriki. Tidak ada sinyal. Nun. Buka apa kok? Mbok ditokke meneh. Nggih, wis mlebu ndi HP ku. Sudah masuk notifnya. Nggih, sampun kula Oke. telekane. Dibuka dulu napa gimana? Apa iki Mas? WA-nya notifnya iki lho iki maksudnya iki. Endi wis mlebu kabeh iki. Mosok ya ora duwe paketan Mas. Duwe to? Sinyale iki Nyale ya. Nggih, asik.
DWA wis mlebu nanti. Ora ana. Mboten enten niku. Oh, dereng wonten. Nggih, dereng enten. Dereng wonten nggih. Dereng wonten sik mlebet tok niki. Dalem? Oh. Wah, iki apa? Ana wis ana. Oh, nggih. Wonten napa, Mas? Niki badhe nyuwun lagu Caping Gunung. Caping gunung. Nggih, ngagem parian. Oh, nggih. Caping Saking gunung biasane nganu bagiane Mbak Anting. Kok merem ya piye iki? nggih niki saking niki wau saking Saking sinten? saking Mas Rezali. Mas Rezali. Nggih. Oh, tak kira lek sing kuwi. Sanes nika. Mas Rezali. Nggih, saking sampun pareng nyawer niki wau enten. Pinten? Oh, sampun disawer. Oh, uduh jebul utangku iki mon iki. Ora apa-apa. Nggih, saderenge Nggih. Caping gunung ngimpi mawon riyen nggih, Mas. Ngimpi nggih, siap. Nggih, pun dangu mboten nembang ngimpi. Nggih, nganti kimpen-kimpen. Ngagem bawon apa? Lah, Nggih. lah Pripun? bawa ngagem bawa. Nggih, nggih. Nggih. Ayo, Mas. Mbok rada seru. Ngene lho. Ngambara ing bebasan tanpa tepi. Ya, niki enten sik mlebet meneh niki, Mbak. Nggih, napa? Sugeng dalu Mbok Limbu. Nyuwun lagu atau gending. Imbang ana katresnanku langgam menika kentun dhateng warga masyarakat Hulu Candirjo sembah nuwun. Mugi-mugi Mas Gading tansah pinaringan sehat lan lancar. Amin. Saking Bapak Yadi. Nggih. Oh, nggih. Mangke dipun pinanggani. Imbang ana katresnanku. Nggih. Imbang ana katresnanku. Narabas Meka mibarengi jagat ngulandara ngambara ngunggai Katungkul ngumbar gagasan
Nggih. Jadi bawanya yang sudah. Nggih, ha niki kula nggih nyateti niki request. Monggo, buka saking pundi? Langsung. Oh nggih. Seripet lepeyane meraka simpir kandas luas wirakane anglam lami sikat singsan basa sangat dipo sana dasar ayo maksikatnya tanku jiwa tak sakiti aduh mesam sabat madu ndak kandeng malah Iya. ya. Jenengan semangat toh Pak yang pakai baju tentara niku Pak. Pripon? Saya, matur suwun ya Pak. Kata Dangdutnya Mas.
Sampun iki? Sampun Mas Gading. Sampun, nggih. Mau terus minangkani pamundhute. Pamundutan Nggih, Mas Rezali wau. Mas Rezali. Nggih. Yang ninggal kados ingkang imbang ngono niku wau. Sing anu apa? Caping gunung. Caping gunung. Nggih. Oh nggih. Nggih, caping gunung mengki bawa merono. Oh nggih. Merono ki nek ndi merono? Nyandi. Ke kanan, ke Oh. kiri. Yo anu barat laut. Ngaler. Oh, mereka ngaler nggih. Ngaler. Ngaler Mas Gading. Ngaler. Nggih. Nggih. Bawa caping gunung ini. Ini Nggih. boleh ditemenin sama Mbak Anting enggak, Oh, Mas? nggih mboten napa-napa. Boleh. Niki nggih enten masuk mulih niki. Nyuwun. Oh, urut. Oh, berarti satu-satu gitu bawanya. Oh iya. Nggih, ha niki tesih ketambahan 3. Angenteni. Dalam angen teni. Nggih, saking Ibu Suharmi Aza Depok, Jawa Barat. Oh, nggih. Terus enten ingkang nyuwun muga nyawiji saking Mas Danar Mas Danar. Mandiri Sleman. Terus yen ning Tawang kang nyuwun Pak Tri Mediun. Oh. Oh, nggih. Borongan nggih niku. Borongan. Saking sinten riyen niki bawane kula riyen. Saking nggih Nggih. mriku terus mriko. Oh, nggih. Terus mubeng. Nyandi, piyokane barang ki nggawa berarti. Kudune ya ngono. Monggo sesi parian kabeh kudu parian. Oh, nggih. Saben bengi nyawa Terus sinten? Ayo, niki Mbak Laras niki. Mbak Laras, monggo Iya. Mbak Laras. Yen memaca mengkara janar kuning. Apik to nek. Apik. Nek kene meng Mbak Laras, kene iki mak dedet ndang tung bres. Jeleng. Iya. Piye Mas? Oh wedi lek panggunge ya Mbak ya. Ora, oh aja dijengkleng aja Aja dijengkleng. teman-teman berarti ya. Ayo Mbak Mega. Jan alus seram to kamu ini. Ya kamu. Kita tuh sepantaran loh Mas Gading. Aku sama Mbak Mega sepantaran ya. Kelas 2 Iya. SMA. Ya, Jan. Lucu. Iya Mas. Mbak Anting. Maestronya. Caping gunung. Kalau Yo, thank you. disemangati kan lo. Yo, Ayo thank you. disemangati kan lo Mas. Thank you. Diam.
Sajake do seneng nek alon-alon kanca-kancaku iki. Alon-alon nek karo Mbak Enting ya, Mbak. Niki nggih, dalu niki nggih. Mas Hening uga rawuh. Sinten? Mas Hening. Mas Heni. Nggih. Oh, nggih. Nah, niki rak Pripun, Mas? Piye to kok mendudeng ini tok piye? ah, niki. Nah, niki digelar-gelar niki. Oh, nggih. Kagunganipun Mas Hening. Oh, nggih. Sugeng rawuh Mas Hening kalian Mas Nggih. sinten wau? Mas Hening. Ah, karo Mas Baron. Ora krungu lho Mas mau, Mas. Nggih. Mbak Orisa. Lali lakokan yo. Ayo sa sapa ki mau? Lagi jagongan. Heeh. Jagongan karo sapa? Kok ya? Sandingku to. Aku ki deg-degan iki lho panggung. Disambi jagongan ki ora apa-apa men mencarikan suasana. Men iso luwih los ngono lho ya. Betul sekali. Saudutan sik ah. Wes gak sedot. Lah. Ngeyup. Ah, wayahe. Wayahe mikir. Wes kok sinden-sinden sik. Terus memburi. Tak pilih sing ning mburi tak pilih. Wis. Saking Marian saking Mbak Linang Rien. Mbak sinten? Jenengan Rien. No, Mbak Ika dulu. Saya kan masih muda, Mas. Yang tua dulu lebih baik kayaknya. Iya ben kono ki mongko kentekan bahan. Dalam? Ben kono kentekan bahan. Oh, ngono. Sopo sik iki? Sopo sik iki? Oh, Mas dalangnya dulu. Lho kok aku toto. Hah? Apa? Manut Mas Dalang. Oh. Nggih. Wah, saking Mbak Laras mawon. Madhep aku karo ngedoke mik aja aku. Ah ngono kuwe. Oh, isin di malah diomongke Iya. ya. Aku keri-kerian wae, Mas. Ker- Keren-keren. Heeh. Masalah kesel sik. Ora. Mboten nggih Pak Bu nggih, kula keren mawon. Siapa dulu? Oh nggih. Mbak Laras yen monggo. Aku wedi Iki ngopo? panggungnya arep ambruk iki. Mugi sedaya warga bulu mriki tansah diberkahi Gusti. Amin ya. Amin. Ayo Mbak Mega. Ya Mbak Mega Menyang Solo menyang Solo. tuku tampah. Lah tuku tampah ya tekan Solo. Mugi-mugi Mas Gading lan Mbak Lintang Kairo. Heeh. Nyapa iki? Fansipun saya kathah. Amin. Allahumma amin. Monggo Mbak Anting. Heeh, yuk. Utututu. Hah? Apa? Apa iki? Ngudang kok piye? Utututu. Utututu. Atitititi. Ora nek kata-kata, Ben. Sedaya warga masyarakat Mbulu. Urung mriki ne. Go keri kok ini. Tansah pinaringan lancar rezeki. Amin. Amin. Ruasaku kok ono dagdog saka ngisor panggung ki apa to ki? Monggo Mbak Orisa. Saniki Mbak Orisa. Tangi turu. Tangi turu. Turu. Terus tuku
Oh. Mugi sedaya warga Bulu sukses sedaya. Amin. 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 Yo, saiki ganti Mbak. Mbak Iu, yo Mbak Iu yuk. Tak sembarangan aku nek kene tuwa lho iki lho. Lah dalan. Gantine bupras aku nek pinggir dhewe. Kejule. Rapo? Karing glundungke kowe kok malah. Wong karing glundungke. Lah iya iki aku nggo tumbal ning pinggir padake. Menyane disumet, menyane disumet. Apa? Menyane disumet. Sangu. Parian iki. Nggih. Mboten koprol, Mbak. Sanding kulara untu. Sing girong ya lara untu. Masa Ning wis mari ketoke. Wis mari. Syukur nek wis mari. Gawe larane apa piye? Ya wis, ya ora. abuh pipine. Abuh pipine. Mugi sedaya warga Mulu makmur-makmur wargane. Amin. Allahumma amin. Monggo, Mbak. Dek lintang saiki parian. Gawa alu ning pinggir sumur. Mugi warga Bulu Makmur. pinaringan Makmur. panjang Umur. umur. Ya amin. Sapa kuwi mau ibu-ibu sing amine bungok bianter dhewe kuwi mau, Bu? Sinten? Hah? Adik-adik, oh iya semangat ya. Gak Ya. kelihatan berarti ada yang di lantai 2, Mas. Halo. Ngelantak, sana. Sudah, Nggih. Mas. Wiyagane, sak niki wiyagane. Nggih, lopi liye. Sapa Mas iki? Sinten? Kira-kira. Sik meking kae sing meking. Nah, wis cepak-cepak. Oh, berarti wis ngono. mau ya. Mas Kunto kowe. Siap-siap. Halo, halo. Halo. Yo, Cek cek. cek. Oh. Kurang banter para Mas? Ora ojo banter-banter. Kurang? Mboten mboten. Oh, boten. Pas dina Minggu. Ning kutha Solo. Balenono Mas, balenono Mas ora krungu Mas. Halo, halo. Halo. Pas dina Minggu. Ning kutha Solo. Ah. Mugi warga Bulu. Tansah bagya mulya. Ya. Di sini piye to? Ora apa-apa. Oh, salah. Baleni. Baleni. Dibaleni Amine- meneh. Amine kurang banter kuwi mau ya kurang banter Ya. lho Mas. Mireng napa mboten Bapak Ibu? Nggih. Mboten. Pas dina Minggu ning kutha Solo mugi warga Bulu tansah bahagia. Hop, bahagia mulya. Mulya. Wah, jana dongane ora tenanan iki piye? Amin. Nggih. Allahumma amin. Mas siapa namanya Mas? Jenengan Mas? Tadi. Kunto. Oh, tak kira Minto. Nggih. Punto. Oh, Mas Punto. Siapa lagi? Saiki Mas Dedi? sing nyiter. Ayo, ndi iki sing nyiter iki? Oke. Sing nyiter. Ayo, Mas. Cek sik. Suaranya kayak modok nih pinggir kali piye kuwi? Dicek lagi Mas, dicek lagi Mas. Dicek neh, cek meneh. Neh. Sing kuwi. Sing anu mic siter kuwi. Lapik sing kuwi mau Mas, sing pertama kuwi mau lapik Mas. Nah,
Cek cek. Nah, sip. Yo. Ayo, apa? Mangan bolu. Mangan bolu, heeh. Karo mangan tempe. Heeh. Ora enak no. Iya, lek dicampur ya. Kok sing rada masuk akal sithik to, Sit, iki Sit. Wo, mangan siter ngono ya kena kok. Mugi warga dusun Bulu sehat-sehat wargane. Ya, amin. Sing enong saiki sing enong. Sing kena. Karo ngadeg mikir ning dhuwur to kuwi. Lah, ben kaya konser. Ayo berdiri no, Mas. Mas Reza. Nah, kuwi. Ora tekan mike. Cek sik. Lah malah dicopot. Oh. Wong piye to iki? Dibenakne sik, Mas. Benake, diselepke. Nggih, apa nggih mike dhewe kuwi? Yo. Cek sik. Cek. Cek. Sampun Pak Memang. Nggih. Nggih. Parikan. Ana wong ayu Heeh. jenenge Lintang. Hmm. Walah ya. Mugi warga Bulu tansah mulya ing gesang. Wah, jan. Apik tenan nek iki. Sing demung loro. Sing ndi kuwi? Sing niki? Yo. Lomba wae nek omongan aja ngracik yo. Ora muni. Ora muni mic-nya. Coba nganggo mic demung sing sijine kuwi. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Bareng matur dumateng Kowe iki kon parikan kok malah arep dadi MC to kowe iki? Orang gremeng ki piye iki jane? roh wong ayu Heeh. Lho kok melok-melok. jejere dalange. Alah. Wuhui. Mbak Laras. Disenggol lho, Mbak, ya. Nah, Terus, ana wong ayu sandinge dalangi terus terus Mugi warga Bulu lancar rezekine. ya. nggih, terima kasih. Setunggal melih, setunggal melih. Oh, masih ada. Setunggal melih. lagi. Sinten? Dalange. Sing krebab. Sing ngerebak. Monggo. Oh, kentekan bahan iki piye? Engko tak kirimi nek mang bahan. Cek. Halo. Oh, mike iki. Ngombe ciu. Wah, to. Botole Wah. Sabotole. mugi warga Bulu Heeh. kathah putrane. Min. Oh, jere kentekan bahan kok ya, Mas ya. Ayo. Selamat malam Mas Dalang. Minta lagu Rengu buat warga masyarakat Bulu dari Pak Sapardi Jakarta. Oh, Pak Sapardi. Nggih. Jakarta. Nggih niki Rengu ya, nyuwun Mas? Rengu nggih. Nggih, matur suwun Pak Sapardi. Niki dilajengaken Nggih dilajengaken. Mbak Ika. Mbak Ika. Oh, nggih. Pon, Pak. Napa badhe parikan piyambak? Mic-nya mboten bunyi. Cek sudah.
panas udan udan panas aling-aling capek gunung Yo. Kuwi nek Mike mati mau wis teko ditapuk apa diruslus ora urip dhewe. oh dadi nek mati kon ngelus-elus Ah karo dadi ditapuki sithik. iki yo dong-donge Aku melok-melok ya. sudah mas Nggih. Nadian wadon sarata lanang Waduh napase dawa banget. inumane banyu Aki, banyu aki. Yo banyu aki. bani Lajeng dikancani mboten? mboten apa-apa monggo Wah. monggo kalian sinten Mas oh nyelok sapa ta iki jane iki sapa Mas Mbak Anting. Mbak Anti Heeh. ayo Mbak Anting Ayo. aduh Wis. tapi aku dijeblok ayo tak ewangi Jeblok apane sing jeblok? ora jeblos ora Mas Benedek iki piye kadal Argentina jarno. ya syukur Mas Agak bindeng nggak apa-apa nggih, Mas? Kalau kula lho bidang gian. bindengnya suara emas tuh beda Mbak Anting Iya. Ini Jogjanan. Jogja Hah? Jogja. Oh iya. oh nggih Loh. Ya, niki enten pamundutan mlebet melih. oh nggih Assalamualaikum Mazda, mau pamundutan lagu Sambel Kemangi. Dibawakan di Lintang, semoga berkenan. oh nggih Semangat terus dan sehat selalu semuanya lancar pementasan sampai selesai. Amin ya robbal alamin. Saking Bu Retno Parisi Jakarta Selatan. oh nggih Nggih. terima kasih Sambel Kemangi. Nggih mengke dipun pinangkani.
Buka. Yo, dangdut slow. Dipun pinangkani matur sembah nuwun. Pripun Mas Gading? Nggih niki apa iki mau? Napa? Pamundutan malih? Imbang ana katresnanku mau wis ya. Dereng. Dereng to? Nah niki imbang ana katresnanku. Terus iki ana enten Napa? nek angenteni wau. Angenteni dereng. Dereng. Nggih. Sambel kemangi. Sambel kemangi dereng. Muga nyawiji nggih dereng. Yen ing tawang dereng. Nggih. Setunggal. Nggih, setunggal mboko setunggal. Ingkang pendirian? Yang dulu yang mana tadi? Pripun, Pak? Oh niki nggih enten rengu. Kemangi. Oh nggih rengu tadi. Ya mungkin rengune dingeten goro-goro. Oh nggih, siap. Ingkang seneng pendirian? aku. Mas, yang mana dulu? Yen ing tawang napa sambel kemangi? Sambel kemangi riyen? Oh nggih. Oh nggih. Turuti bapake nggih Pak nggih. Nggih, sambel kemangi riyen. Langsung nggih Mas. Oh nggih. Nggih. Dicari dulu. Napa nek dicari? Dalam? Napa nek? Niku jere sapa kuwi mau ya sing ngomong ya? Oh. Mas sapa? Mas Arul. Arul. Apik men jenenge. Nggih, nika Mas Abimanyu nika nggih. Mas Abimanyu. Putune Mbah Gito. Oh. Nggih. Oh, Kalih jejere niku nggih. ingkang pundi jejer Sami yang jejere ingkang niku topinan ngagem topi. Nggih, nika Mas Nawung nika Oh nggih Mas. kakangku mlebune. Oh berarti masih sepupu kali Mas Gade. Nggih, Oh tasih. iya. Mirip-mirip ya Mas ya. Nggih.
Nggih, sambel kemangin iki mau. Matur sembah nuwun. Nggih, sambal kemangi Sambal sampun. kemangi sampun dipun winangkani nggih. Dan iki gentenan Mbak Lintang istirahat terus Terima kasih. yang lainnya nanti Mbak Mega ganti Mbak Mega apa Mbak Lala. Mbak Laras di duetke karo sing demung loro iki jane gayeng banget. Ya iki sih akeh iki wong mundutane yo an iki apa iki mau sing iki. Rengu iki mengko wae. Yo. Ana Yeneng Tawang angenteni terus apa iki mau saiki
Oh, mbak ngono katresnanku ki wis urung mau. Wis. Urung to? Oh ya. Nggih, Mbak. Mbak Megarien. Tak lumpati sik. Nggih, niki ngadeg mboten, Mas? Wah, ngadeg. Oh, ngoten. Ngadeg ket wau nek kula. Napane? Hah? Napane? Napa-napane? Lho. Jumeneng nggih, Mbak. Nggih. Ora nggo sepot? Mboten sah. Ah ya wis. Ora ya Nek wis. nganggo sepot ki arep takon nunggu meneh ngenteni sepot. Mboten sah. Iya. Minangkani pamundutan Mbak Mega. Nggih. Ajeng niki imbang ana katresnanku. Nggih. Napa yen ing tawang napa ngenteni. Imbangan mawon. Oh nggih, siap. Niki langsung mawon. Napa pripun? Langsung. Ngagem ya. bawa. Langsung. Bawa mawon. Oh, nggih. Ben asik kok. Ngoten to? Nggih, aku ki rasane nek ngapa jenenge suwe-suwe iki. Oh, ngono. Wah, ngene. Krungu ora aku ngomong apa? Awang aku ora krungu aku ngomong apa kok. Heeh. Oh, niki sik wae iki. Niki. Napa? Nah niki lho lah. Amit. Amit nggih. Oh, Matur sembah nuwun. nggih niki nek Niki sampun diwaos wau. sampun. Kas. Kas. Kas lho kuwi nek kuwi. Iya. Iki biagane kos. Iya. Nek iki terus Mbak apa iki Mbak Laras? Hah? Kas. Kas. Oh ngono. Nek sing lanis ya tetep melu kas. Tambah-tambah ya. Sapa muni kos mau sapa muni kos? Yo nanti yo. Yo. Dewa nganglang jagat nyangking pekor Niki nggih ngapunten nggih Mas. Nggih pripun? Swantene nggih nembe bidhek. Bidek. Nggih, bindeng. Sami. Nggih, ngapunten. Sekarang nggih. iki yo wayahe pergantian musim. Musim. Heeh. Nggih. Kok ketawa toh? Loh, ya ora apa-apa to. Ah iya. Oh, sesuk golek anu ular jati. Hah? Golek ular jati. Urung usum. Urung usum. Urung. Ayo jatine wae. Kan ngapa ngrogoti? Nek urung usum ya jatine wae apa godhonge.
Ampun, Mas. Ampun. Nggih. Nah. Piye to, Mas? Oh, bayarannya Ayo. pakai kas wae. Saiki sirahe jegluke nggon gong kuwi yo. Ora ngono kuwi, Mak. Guyon kok ya. Masa, yo. Monggo, Mbak. Yo. Saben dina mangan jroning sepi sapi sampun ngomong tansah katulung. Matur sembah nuwun, Mbak Mega. Yo. Berarti iki mau wis dipirangkani sono rengu angenteni. Ha gandeng niki sik angenteni para kanca-kanca dereng angsal notasi digantos sik liyane. Yo, Mak. Arep diganti apa? Siapa saged? Wah, nggih pun saged ngaten. Angenteni heeh. Mbak Lala. Lah kepiye diganti? Ya arep diganti apa? Hah? Ya ning tawang ora apa-apa.
Arep dikancani ora? Nggih dikancani kalih Mbak Orisa. Mengko disepotin apa mboten? Pur. Nggih. Minangkani pamundutan Nggih. yen ning Tawang. Ene tawang ya, Dik. Nggih. Nggih, Mbak Orisa. Langsung to, Mas? Nggih. Langsung mawon mboten napa-napa. Kondalu. Nggih, langsung mawon monggo. Mengkedek laras. Yuk. Penggerongnya jan mantep ya, Mas. Nggih. Wah, dasare nom-nom bagus toh. Iya, bener. Ah.
Ya. Tak tak kedentok lumpok. Dah. Matur sembah nuwun. Nyaning tawang sampun dipinangkani. Niki gandeng jame wis mepet yo dinae lagu dinggo penutupan. Ampun lenggah riyen. Nggih ampun lenggah riyen. Jumeneng kabeh. Nggih, penutupan. Nek ora lewung yo ninggal katresnan. Napa Pak Bu? Lewung napa ninggal katresnan Pak Bu? Lewung. Ninggal lewung. Wah, nggih. Nggih, opo? Wah, nggih, siap-siap medel. Medel pop. Heeh. Medel. Kuwi kok sing ngomong medel. Yo. Ayo jemeng, ayo monggo. Hati-hati glundung pojok dhewe. Gedeg-gedeg sithik. Blung ilang medun. Dadi wong tuwa iki ya penak ya ming mangan. Mangan nek Yo. mangan ngantuk e. Sesepuh. Sesepuh. Monggo langsung Ini mon. obah ora do nganu lho. Alon-alon wae le obah. Nggih, saking bukane saking Kendang, Mas Gabres, Mas Bayu Gabres.
Nggih. Wis penutupane gayenge ora jamak-jamak ya nduk ya. Iya, Mak. Wis dicukupke semene sik le seneng-seneng le geguyon. Mergo nek sing jenenge seneng-seneng utawa geguyon nek kakean ki ya ora apik to, Nduk. Iya, Mak. Wis ayo gek neruske laku. Ayo, Mak, tak derekke.